jaman biyen ana wong nom sing jenenge Jaka Tarub. Dekne urip karo ibune sing biasa diceluk Mbok Rondo. Bapake wis suwe ora ana. Saben dinane Jaka Tarub lan Mbok Rondo tani. Ing wayah bengi, Jaka Tarub ngimpi oleh bojo widadari sing ayu saka kayangan. Duh, tiba-tiba aku mau mimpi tok. Mimpiku apik banget, mau mengilang kelingan kebayang terus. Duh, jadi esok turu mana aku lek kok ngene. Tak metu ae wis. Nanti anakku coba taruh ini, kok masih nggak ono nak kamare? Lah kowe bocah kenapa yo kok kelamun ae? Apa karena pengen rapi? Soalnya kanca-kancane wis rapi kabeh. Ing wayah siang, Mbok Rondo metu saka omahe lan ing tengah dalan papasan karo Pak Ranu. Anakmu kok gorong rabi sih sampai saiki? Embo, apa takkan koyo ngono Pak Ranu? Ya gak apa-apa sih. Maksudku ngene, aku iki pengen jodohno anakmu karo anakku Larswati. Aku sih setuju ae Pak Ranu, cuma luwe apik lek dhewe takon anake dhewe-dhewe. Walah ya wis lah, aku tak balik sik ya. Ya, Wis dilen sik ya. Mata Jaka Tarub ndelengi ing wong sing wis kaku. Jaka Tarub wis sadar yen ibune wis sedo. Jaka Tarub ora sanggup maneh nahan banyu matane. Duh, ana apa iku aku kok akeh wongi? Ana apa kok rasane gak enak yo? Ah ya wis aku luwih penting mangan. Mbok aja ingat aku, gak ada sapa-sapa maneh, Mbok. Mbok. Sabaruna. Iya, Mbok. Mbok. Jadi gak nafsu, Mbok. Mbok. Jadi sama-sama, Mbok. Ing tengah hari, Jaka Tarub sumpek nak njero omah amarga ora nduweni udara seger. Akhire Jaka Tarub milih gawe metu omah. Aduh, awakku kesel banget lagi ngene. Disikilku loro. Akeh nyamuke sisa nang kene. Gatel kabeh awakku. Wuh, iku danau wis ketok teko kene. Ya aku lali. Aku koyo krungu sarane gadis-gadis deh nang kene. Ah, tapi ndi ono yo gadis ning tengah hutan koyo ngene. Ah paling awanganku tok sih iki. Ndi ono gadis sing nang tengah hutan koyo ngene. Mosok gak wedi dhek nang tengah ijen kok ngene. Ah, gak coba parani sih, ndi asal suarane. Meneng-meneng Jaka Tarub nyedeki danau iku. Suarane gadis-gadis iku mau tambah jelas. Widadari iku mau metu saka danau lan gawe klambine dhewe-dhewe. ayo saya dhewe mulai. Selendangku gak ana. Nangen di selendangku. Duh, sapa sing jaga? Loh, selendangmu mau mbok jalen di Nawang Wulan. Ning kene.
Gak ono bareng kalian kabeh. Sepurane yo Nawang Wulan, awak dhewe wis kudu bali ning kayangan. Amarga Nawang Wulan ora nemokno slendange, Nawang Wulan balik mlebu ing danau. Widadari sing liyane ngewangi golek slendang Nawang Wulan. Usahane karo widadari liyane mung sia-sia amarga slendange wis digawa mulih Jaka Tarub. Hei widadari, aku Jaka Tarub. Aku nggono klambi sing kok butuhke. Aku Nawang Wulan, aku widadari sing gak iso balik teko kayangan amargi selendangku ilang. Aku sumpah yen selendangku ketemu, yen lanang tak dadikno bojoku, yen wedok tak dadikno dulurku. Suwon Wulan, ayo saiki mulih nang omahku. Dino ganti dino, minggu ganti minggu, ulan ganti ulan. Ora krasa omah tangga Jaka Tarub lan Nawang Wulan wis kebangun. Penduduk ora ana sing curiga karo Nawang Wulan. Amarga Jaka Tarub ngaku Nawang Wulan asale adoh. Ing wayah isuk, Nawang Wulan arep ing kali gawe ngumbah klambi. Mas Nawang arep ngumbah ing kali tutupen sik gandeng iku ya aja dibuka sik, Mas. Kaline sebenarnya Apa maksudnya Wulan iki masak mek pari siji tok? Jadi selama iki dhek masak mek pari siji tok ngene. kowe kok nglanggar perintahku, Mas. Ilang kabeh saiki kesaktianku. Mulai saiki aku kudu numbuk pari dhisik yen kabeh masak. Sepurane Wulan aku gak nglakoni omonganmu. Sepurane yo. Ya wes kudu ya apa maneh. Hah, iki kan selendangku. Kok iso ana ing kene? Iki pasti ulah Jaka Tarub. Dadi selama iki dekne sing njoko kelambiran selendangku. Aku selama iki mau dibujuki Jaka Tarub. Gak nyangka aku. Aku pengen balik ing kayangan. Aku dulur kambek dulurku sing aku kangen mek dulurku sing ing kayangan. Wulan, ning dia awakmu Wulan. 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 Kowe ayo balik. Kok iso kowe tekokin aku, Joko? Sepurane Wulan. Saiki kowe bakal nanggung akibate. Aku bakal balik maneh. Kowe bakal kudu ing kene. Aku iki didadari. Yo Wulan tak yo dikabeh.